Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ya kan a'udzu wa ya kan astain fi mishkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Qala al-muhaddits rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa matana bi asrori wa barakati fit darani amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khattasanahu Qutaibah. Ya. Khattasana Abu Bakrin. Tak cocok pun namanya. Berapa? Abu Bakrin. Abu Thahir Abu Bakrin. Abu Bakrin. Kita perlu ya. Armala. Abdullah. Taiba terus terus Abu Thahir Abu Bakrin Abu Thahir oh ya Bismillahirrahmanirrahim wa bihi ilaihi qala haddatsana Abu Bakr bin Khalad al-Bahiliyu wa Ahmad bin Abdullah bin Al-Hakam qala sapa Abu Bakar lan Ahmad kata sana sapa Muhammad bin Ja'far lan kata sana sapa Syubat wa Abdi Rabi bin Sa'id ana bi salama qala bi salama in kuntula aru ru'ya tumriduni In setune kelakuan kuntuana sapa ing sungguh royektene mimpi ingsun aruya ing impen tumri dulkan dadakan loro peruyan ingsun kala dawu sapa bisalama falakitu mongko tetemu ingsun apa kota data ing apa kota ta pakola mongko dawu sapa pakola bisalama wa ana lan insun wa ana kalu ta insun ku kuntu ana insun ku la aro ya katini ngibi insun aru ya wa tumri duni mongkon data akan loro apa seru ya na insun kata samitu sehingga makrumu insun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya kulo ale daw Rasulullah ruya solihatu ta impen kang bagus iku minallahi saking Allah wa idza ra'a mangko tatkala ningal ngimpi sapa katukum ma ing perkara yuki bukan demen akad fala yu hadis mangko ceng awe weru aja nyeritano sapa akad pihak lan ruya Ilaman maring uang, ilaman angin uang, yukib bukan demen sapa si man. Wa inro alam namun ngimpi sapa ab akad,
ma ing impenyakro kang benci sepahat faliat fil mongko benci damuo ngiduo meludau sepakat ang yasiri maring sisi kiwani akad salasan faliata awad lan benci jaluk perlindungan akad bin laim nasyain min syari syaiton wa syariha lan ka alonisi ru'yah wala yukati surau sanyritano si akad biak kelawan si ru'yah akatan ing wong liya fa innaha mengkostune si ru'yah ikulam tadurara bayan ru'yah huing akad kata sana sopa kutai batum nusyaid kola atasana lais atahwila atasana atasana sopa ibn rumkin aparana sopa lais wa nabi zuberan japiran rasulillah sallallahu alaihi wasallam anahum setuni rasul iku kola dawu sopa rasul idharo atat kalan ningali sopa khatukum tatkalan mimpi idza ra'atat kalan mimpi sapahatukum arbuya kelawan swijini impen ya krahu kang gedeng sapahat fal yapsuk mongko ngidua sapahat ansasarihi maring sebelah kirine akad salasan wal yastaid lan jalu perlindungan akad billahi nasyatani salasan wal yatahawal lan becik merobao so akad merobao so pakat anjambi saking lambungi akad aladikana kangono sopo si akad iku alaihi ingatasi jambu kola atasana Muhammad bin Abi Umar al-Makni atasana sopatu wahab atsakofiu an ayyubah saking ayyub an ayyubah saking ayyub asyukh As-Sukhtiyani An-Muhammad bin Syirin An-Nabi Roro An-Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kala dawu sopani Daktar apa tatkalan wis park tatalan wis dati park apa zaman-zaman park kiamat lam takat hampir-hampir ura no paru yalun muslimin wa impene wong muslim iku tak dibugara apa sirunya wa tasas takukum utawi luwe bener-bener sira kabeh apa niruyan impene iku astakukum luwe bener-bener sira kabeh apa khat apa ning hadisan omongane orang itu impennya baik kalau orang itu baik jujur omongane bener waruyal muslimi utawi impeni wong Islam iku juz'un bagian min khamsin wa arba'ina saking 45 apane juz'an bagian minan nubuwati saking kenabian waru ya utawi impen iku salah suno telung macem waru ya sholikati mongkong ngipi kang bagus iku busro minangka bunga minallahi saking Allah wa yuruya tawzin lan impen kang datean ken susah mimpen sing daten sukai ku minasyaiton saking setan waruyan lan impen mimma saking perkara mimma yuhaddisu saking oleh ngomongi saking oleh ngomongi apa almar'u awa-awa an-nafsau ngawain mar'u sering-sering bicara sehingga selalu menjadikan mimpi fa'in ro'a mengkolamun ngalisok ngimpi sopakat dukumain impen yak ro'kan benci sopakat faliyaku mengko becik ngatek akat faliyah soli faliyah soli mengko becik sholat akat walayu khatis wala yukhatis lanu rawisa nyeritano sop akad lanu jauh nyeritano ojo awe waru akad biak lan ru'yah al-kariyata anna say umum akeh kola dawu su'aw kibbul qaida wa akrohul gulla
Wa kola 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 dawe sopo kola dawe sopo nabi wa ukipulan demen ingsun Al-Qaeda ing mimpi ditalaini Al-Qaeda ing mimpi ditalaini wa krohulan benci sopo ingsun Al-Qula ing dibelenggu Al-Qula ing dibelenggu Al-Qaeda utai pengertani koet tali nek sekedar talaini ku sabatun berarti tetap fitini ing dalam agomo netepi agomo wala adri mengko ora ngerteni sapa ingsun wal qaidu sabatun berarti orang itu mempunyai ketetapan agomo wala adri mengko ora ngerti wal weru ingsun wa fil hadisi wa utawi qaidu sabatun fitin iku fil hadisi indal mukadis am utawa kola dawa kenhu ngisi alqa itu sahabatun fitin sopo ibnu syirin ibnu syirin wa hatasana sopo muhammad bin rafi hatasana sopo abdu razak abarana sopo mamarun an ayyuba biatal isnati kelani kela isnat wa kola lantau sopo ayyub fil hadisi kola dahul sopa abiroro abiroro fayuk jibuni mongkong gawa akan insun apa al-kawidu mimpi ditalaini ditalaini wakraw lan benci insun al-gula mimpi dibelenggu wal-kawidu utawi ditalaini ku berarti sabatun fitini ketetapan in dalam agomo netepin dalam aku mewakola dawu sopan Nabi kanyi Nabi sallallahu alaihi wasallam ru'yal mu'mini utawi pimpeni wong mukmin iku jis'un bagian min sitati warbangina saking enam wanglan petampula apani jis'an bagian minan nubuati saking kenabian batasan nyeritani sun sopa burobe hatasana sop Muhammad yakni ngarepakan Abu Rabi Ibn Zaidin ing Muhammad Ibn Zaid hatasana nyeritana yang kena sop Abu Ayyub wa Hishamun an Muhammad an Abi Roro kola Abi Roro idak taroba lantat kalan wispar kopa zaman zaman wasakolan nutuk wasakolan meruntutakan sop si wasakolan meruntutakan sop si Muhammad al-Khatisa walam yadkur lanuran nyebut sapa si Muhammad fi indal mukhatis an-Nabi yang kanyi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kata sana nyeritana yang kita mukhatis sapa Ishaq bin Ibrahim abarana nyeritana yang kita sapa Mu'ad bin Hisham kata sana sapa api yang kota ta' Muhammad bin Syirina An-Nabi Roro'ani Nabi Saka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Wa Adroja Khadmatis Mudrot Wa Adroja pengertian yang ngelepukakan Wa Adroja yang ngelepukakan Sapa Muhammad Fil hadisi qawlah intawi Akrohul gula ila tamamil kalam Qawlah intawi Nabi wa akrolan benci sapa insun al-gula inti belenggu ila tamamil kalmu alam yadkur lan orang nam nyebutakan ar-ru'ya juz'un min wa adroja lan ngelbakan sapa Muhammad ibn Syirin qawlahu indawi abi rairo rupani dawi wa akrol gula ila tamamil kalam walam yadkur lan orang nutur sapa si Muhammad Sirin Ar-Ru'ya juz'un min syittatin wa arba'ina juz'an minan nubu'ah Ar-Ru'ya utah mimpi impian orang Islam juz'an iku juz'un bagian min syittatin saking enam wa arba'ina lam pentampuluh apani juz'an juz'in minan nubu'ah Hatasana sopa Muhammad Nusana wa ibn Bashar Qolatau sopa Muhammad ibn Bashar Hadasana sapa Muhammad bin Ja'far wa Abu Dawud takwil wa hadasana nyeritani insun sapa Zuhair bin Kharab hadasana sapa Abdurrahman bin Mahdiin
kulluh mutaska bani arruwat sabkan rabbi ku an subata tahwil hatma tasana tahwil wa tasana sapa baitul ibn muat walab tu tela fatihah tisikulau ketua ibadillah kata sana nyerita naik kita sapa api atas sana sapa syubatu angkota ta'an anas bin malik an ubatata bin syamid kala dawa sapa ubatah kala dawa sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ru'yal mu'mini utawi impiani mimpini wong mu'mini kujus'un termasuk bagian min sitatin warbaini apani juz'an juz'i minat nubuwati saking kenabian wa khatasana sopa ibaidullah ibn a'mu'ad khatasana sopa abi khatasana sopa tuan sabin al-bunani anana semin malik anin nabi saking nabi sallallahu alaihi wasallam mislah dalika khalis padani mengkumnu hadis hatta sana sapa abdu bin Khumat abarana nyeritani naing kita sapa abdu razak abarana nyeritani naing kita sapa mamarun ani zuri ani bin Musayyab ani abu roro kola dawu sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ru'yal mu'mini utawi mimpini wong mu'min mu'min sing api iku juz'un termasuk bagian min sintatin warbini apani juz'an bagian ini juz'i minan nubuwati saking kenabian wa katasana sopa Ismail ibn Khalil wa akbarana sopa Ali ibn Mushirin anila amasi tawil wa katasana sopa ibn Numer hatasana sopa api hatasana sopa la musana api solana piroro kola piroro kola dawu sopa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ru'yal mu'mini utawi impini mimpini wong mimpini wong islam yaro auturo lahu yuro kang ningali sopa muslim ha ing ru'ya auturo utawa diimpikan sapa siruya lahu maring muslim wa fi hadis min musyirin arruya salihatu utawi impian kang bagus iku juzun menungko juz min sitatin warbaina pane juzan minan nubuwati saking kenabian fahadasana sopa Yaqiyah bin Yaqiyah Barona Abdullah bin Yaqiyah bin Abi Yami bin Abi Kasir Kola dawu sopa Yaqiyah Abdullah Kola dawu sopa Abdullah Samitu kurung insun abi Bapak insun yakulo kali dawu sopa abi hadasana nyeritana yang kendot sopa Abu Salama Anabi Hurairah ta'an Rasulillah Sallallahu alaihi wasallam kala dawa sapa rasul ar-ru'ya ru'ya rajuli utami mimpin wong lanang as-salih kang bagus mimpinya orang yang alim yang baik iku juz'un termasuk bagian min sitatin wa arba'ina apani juz'an bagian minan nubuwati saking kenabian wa hadasana sapa Muhammad bin al-Musanna kata sana sopo Usman ibn Umar kata sana sopo Aliun yani ngarepakan Usman ibn al-Mubarak wa takwil wa tasana Ahmad ibn al-Mundir kata sana sopo Abdus Samad kata sana Kharb yani ngarepakan sopo Abdus Samad ibn al-Shaddad kilahumau te karo karuni si Kharb lan Ali kira umayku an yakya bin Abi Kasir bihatal isnad wa hatasana sopa Muhammad bin Rafi hatasana sopa Abdul Razak hatasana sopa Mamarun antamam anhammam ibn Munabbih an Nabi Urata an Nabi Sankin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bimisin khatisi Abdillah ibn Yaqnya bin Abi Kasir an Nabi Sankin Bapani Abdillah ibn Yaqnya hatasana sopa Abu Bakr bin Abi Saibah hatasana sopa Abu Usama
Hatasana takmulu hatasana bin Umar. Hatasana api kola tau sapa apilan Abu Isama. Jami'an khalis kabiani. Hatasana sapa Ubaidullah an-Nafi. An ibn Umar kola ibn Umar. Kola tau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haruya sholikatu tai impen kang bagus. Iku jiz'un. Bagian minal. Min sab'ina jiz'an. Saking pitumpul apa ni juz'an bagian juz'i minanu puati saking kenabian awata sana nyeritana yang kita ngkati sopai benul misana wakwa Ubaidullah ibnu Sa'id kola dawu sopai si ibnul misana lan Ubaidillah hata sana sopai akhya an Ubaidillah bimihatan isnati klan ikilah kelawan ikilah isnat. Wahata sana nyeritani naing kita ukatis. Sopo kutai batu abnu rumkinan ilai si bin Isyak. Takwil. Wahata sana ibnu Rafiq. Hata sana sopo ibnu Abi Fudaik. Akhbarana sopo Ad-Dohak. Yakni ngarepakan sopo ibnu Abi Fudaik. Ibn Usman Ad-Dohak ibn Usman. Kilau mau tekaru-karunisi. Ad-Dohak. Lan alais iku an-nafi'un an-nafi' saking nafi' bihatal isnati wa fi'ati silais silan iku tetap in dalam khati silais kola nafi' utawi lafad kola dawu sopa nafi'un khasibtu nyono insun an-nabna Umar insetun ibn Umar an-nabna Umar kola dawu sopa ibn Umar iku juz'un hai aruyatu sholikai ku juz'un suwijini juz min sab'ina saking pituk mulapani juz'an minan nubuati saking kenabian bab qawli nabi bab dawi nabi sallallahu alaihi wasallam man ro'ani filmanan faqat ro'ani man sawetawi sapane wong Qur'ani ngipi sapa man ngipi sapa man ingsun filmanami ngipi bertemu nabi di waktu tidur ya faqat ro'ani mongko teman-teman ningali sapa man mongko teman-teman ningali sapa man ingsun hatta sana Abu Rabi' Sulaiman bin Abu Ta'ala At-Taqiyu hatta sana nyeritana yang kena sama Muhammad yakni ngarepakan sopa si Sulaiman Ibn Zaidin ing Ibn Zaid hatta sana sopa yupu wa isamun an Muhammadin saki Muhammad an Abiraro kola suami sopa Abiraro kola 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 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ro'ani para manuta sapani mungkura'a mimpi sapa mani ketemu ingsun filmanami indalem aturu ya faqat ro'ani mungkot teman-teman ningali sapa man ni ingsun faina sholat syaitan mungkot setuni syaitan ikulam yatamassal la yatamassalu urai semendo-mendo sapa syaitan tidak bisa membentuk rupa setan biklan insun kata sani sapa putair wal karmatu kola sapa putair karmala abarona nyeritani sapa ibn Wahbin abaroni sapa Yunus wani ibn Syihab kata sani nyeritani insun sapa Abu Salamah ibn Abdirrahman nyeritani apa anna apa wiroiro setunai Abu Wiroiro iku kola dawu sapa Abu Wiroiro sami tukung sapa insun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kale dawuh sapa rasul man sura'ani man sapane wong qura'ati ngipi sapa man insun fil manami fasayaroni mongko bakal ningali sapa man ning insun fil yaqati ing dalam waktu melek au laka annama au tawaqqa yaqtini kaya sa mesti niro'a ningali sopaman ningsun filiak tati indalem melek
Layat tamas salu ora bisa, ora iso mendo-mendo, ora iso membentuk rupa sapa setan setan bi kelawan insun, bi kelawan insun. Kola kola wa kola dawu sapa si wa kola lan dawu wa kola sapa di wa kola lan dawu sapa si Abu Thahir wa kola dawu wa kola lan mengko dawu sapa Subu Salama kola dawu sapa Abu Qatada kola dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sapane wong iku ra ngipi sapa man ni ing ketemu ingsun fakot min peno ing ingsun fakot roa mongko teman-teman ningali sapa man al haqqo ingkang nyoto wa atasan nyeritani ingsun ing ati sapa Zuhair bin Harb atasan Yaqub bin Ibrahim atasan Ibnu Akhi Azuri atasan sapa ami paman ingsun fadzakaro mongko nutur sapa ami ala hatisani ing hati seluruh jami'an khalis kabehane bi isnatahima kelawan isnat seluruh si hatisen sama an khali podo misla hatisi Yunusa khali podo kalmadani hatisi Yunus wahatasana kutaybat bin Syaid hatasana la istawil wahatasana ibn Rumkhin Aparona nyertana ing kita sapa Allahi sulais anapi Zubair anjapirana Rasulullah insituni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kola dawu sapa si Rasul man ro'ani ngipim maning isun finaumi fakot ro'ani mongko teman-teman ningali maning isun inau setuni kelakuan layam bagi ura pantes ora sayuk joli sotoni apa ayata masalah yentong rupa ngentong rupa uto mendo-mendo sapa sitan bisurati in dalam rupa insun wakola lantau sapa si ita kaluma wakola lantau sapa nabi ita kalu ita khalama ita khalama terkalani mimpi sapa akadukum wala yukbir mongko aja nyeritano akhatan wong suci bitala ubis syaitoni kelawan oleh gawe dedolan setan biklan si akhat filman amin dalam waktu turu wa atasani Muhammad bin Khatim atasana sopa Rohun atasana Zakaria bin Ishak atasani sopa Abu Zubair anangistuni Abu Zubair kusami akrung Abu Zubair Jabir bin Abdillah yakulu khali dawu sapa Jabir kala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa ni wong iku ro'a mimpi sapa man ngimpeno ni ingsun finaumin dalam turu fakot ro'a mongko temen-temen ningali man ni ingsun fainau mongko setuni kelakuan layam bagi ora patut ora pantes ora mampu di syaitani ketua setan apa yata sabah yento nyerupo yento nyerupo sapa setan pikiran sun babula yukbiru babula yukbiru pitalau bi syaitani bi filmanam babu utai kibab pikula yukbiru ora isem ora la yukbir ojo ojo nyeritakan sapa wong bitala upi syaitani kelawan tetulanani setan bi kelawan wong filmanami in dalam waktu turu kata sana sapa kutai patum nusyad kata sana lais takmul kata sana ibn rumkin kata parona lais anapi zuperan japiran rasulillah sallallahu alaihi wasallam inau anau istuni rasul iku kola daun sapa rasul li arabian marang wong pedusunan orang wong badui akan teko sapa arabi wong rasul pakola mengko dawuh sapa rasul ini setuni bahwa pakola mengko ngomong sapa si arabi ngomong ini setuni suniku khalam tu ngipi sapa insun anna roksi in setuni
sira ingsun iku kuti dipotong apa rosi fa ana mongko tau ingsun iku atabiu melok manut ngikuti sapa ingsun ing sirasi fa jazara mongko nyegah fa jazara mongko nyegah sarajul arabi sapa nabi kang nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa nabi la tukhbir aja nyeritano sira pitala upi setan kelawan oleh gawe dolanan setan pika filmanami ing dalam waktu turu filmanami ing dalam waktu turu wa atasana sapa Utsman bin Abi Syaibah hatta sana nyeritana kita sapa Jarir anil amasi anabi Sofyan an Jabir kala Jabir jahat teko sapa Rabiun wong badui ila nabi mari nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mengko ngomong sapa Rabi ya Rasulullah wahai Rasulullah ra'aitu telah mimpi insun wis mimpi sapa insun fil manami ing dalem turu ka'anna ra'si kaya-kaya setuni sira insun iku duriba tiput ikuti adipodul diketok apa sira si fatadakhraja mongko glundung fatadakhraja mongko glundung apa rasi fastadat tumongko nututi sapa insun ala asari ngatasi mburine rasi faqala mongko dawu sapa Rasulullah lil arabi marang patuila tu hadis aja nyeritano sira ana sing menungso pitala ubi syaitan iklawan oleh gawe dulinane setan pika fi manami kain dalam turu sira wa qala lan dawu sapa sami tu nabi apa tu wa qala lan dawu sami tu nabi apa tu yaktubu wa qala lan dawu sapa si wa qala Jabir wa qala Jabir sami tu krungu sapa insanan nabi engkang nabi bak dosa wisi kola Rasulullah lil Arabi yak tubuh kali kutbah Nabi wakola mengkodau Nabi layu khadisana ojo nyeritano temen ojo nyeritano temen sopa katukum salah suci nisirokabe pitala upi syaitoni kelawan oleh gawe dulanan setan piklan akad fimanami dalam turuni akad kata sana sapa buka wakir benu Abi Syaibah wa Abu Syaid al-Asad kola sapa si Abu Bakir lan Abu Syaid lan Abu Syaid kata sana sapa wakil anil asma si Nabi Sufyan anan Jabir kola Jabir jahat teka sapa rojulin suwi jini wong lanang ilan Nabi mari Nabi sallallahu alaihi wasallam fakola mengko ngomong sapa Rabi ya Rasulullah wahai Rasulullah ra'aitu ning mimpi ra'aitu mimpi sapa insun fil manami ka'ana ra'si kaya-kaya setune sira insun iku kuti diketok apa si ra'si kolamu dawu sapa Jabir fadhabika mongko guyu padhok kamu kang guyu sapa nabi kang nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala lan dawuh sapa nabi idzala ibadat kalane gawe dulinan gawe bermain-main sapa syaitan setan biakatikum kelan salah suci ni sira kabeh fi manami dalam turune akad fala yuhaddis mongko jong riwayat nyeritano akad bi kelan si talak ubi anasa ing para menungso wafi riwayat Abi Bakr nidala iba tekalani main-mainan sapa setan biakatikum walam yadkur lan ora nyebutaken sapa Abi Bakrin asyaitona bab penutai kiku bab fitawil ruya ing dalem nakwili impenan ing dalem nakwili impenan hatasana sapa Haji bin Walid kata sana sapa Muhammad bin Kharab Anis Zubaidi aparon nyeritani sun sapa Juriyu an Abdullah bin Abdullah bin Abbas
ing sedunia Ibnu Abbas wa'u Aba Hurairata sakun minarawi Aba Hurairata kanaunah sopa Ibnu Abbas kan atau Aba Hurairata iku yu hadisu nyeritakan sopa si Ibnu Abbas anna rajulan istuni wang suwijini wang lanang iku atanekani rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takwil wa kata sanilah nyeritani sun sopa kharmalatu bin Yahya at tujibiu kampung so tujibi walab tu taila fatih hadis ikulau ketua Yahya ketua si kharmalah ketua kharmalah parona nyeritani kita sopa ibn wabin aparoni sopa yunusuhan ibn siap nyeritani anna ubaidallah ibn abdillah Ibni Utbata iku abaro nyeritani sapa si Ubaidillah Ibni Syihab nyeritani anna Ibn Abbas setuni Abdullah Ibn Abbas iku kanauna sapa Ibn Abbas iku yukhadisi nyeritani Ibn Abbas nyeritani anna rajulani setuni walanang iku atat teko sapa rajulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pakola mengkong ngomong sapa rajulan ya Rasulullah wahai Rasulullah ini setunin suni ku aroni ngipi sapa insun Allah ing lata ing dalem tadi malam fil manamin dalem turu ngipeno dullatan ing mendung mega tantufu kang netes opo sidullah Natasakan asamna ing minyak samin wal asala lan madu. Faroh mengkon anasa. Faroh mengkon anasa ya takafafuna minha. Faroh mengkon ngipekno sopensun anasa ing para menungso. Ya takafafuna podo nyawui. Podo nyawui. Sapa sinas mina saking si dullah fi aitim klan pira-pira tangane nas fal mustaksiru wal mustaqillu fal mustaqiru mongko ana sing amrih ngekeh-ngekehaken wal mustaqillu lan ana sing nyetitiaken Wa arolan ngipekno sapa insun sababan ing tali silai sababan wasilan kang sambung minas samai saki langit ilal arti tumoko bumi faroka mongko ningali mimpi sapa insun ka ing sampean akhotta ngalap sampean bihi kelawan bihi kelawan sabab Falau ta mongko munggah sampean. Semakotanul kari-kari ngalapi klansi sabab. Soporo julun mengelana membatika. Fala mongko nuli munggah soporo jul. Semakotanul kari-kari ngalap. Utawa nerima bihi klansi sabab. Soporo julun akhoru wonglanang liyo. Fala mongko. Munggah sapa rajul akhir summa akotan kari-kari ngalapi kelawan sebab sapa rajul akhir fangkata amangka nuli putus fangkata amangka nuli putus sapa si sebab bi kelawan ana si rajul akhir summa kolan kari-kari dawuh sapa Abu Bakar begitu mendengar impian tersebut Abu Bakar mengatakan, Ya Rasulullah, Wahai Rasulullah, Bi'abi demi Bapak insun antau itu sampean, Wallahi demi Allah, La tada'anni yaktini, Ninggalaskan sapa insun, Ni sampean, Ni insun, Ni saya membiarkanlah sampean kepadaku, Fala aburannaha mongko yektini nak wili temen nak birna temen sapa ingsun ha ing ru'yah
Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ubur nak birono sira Abu Bakar ha ing ru'ya." Kala dawuh sapa Abu Bakar langsung, "Amana punut adullatu utawi mega mendung iku fadlatul islami, mongko mendung mendungi Islam, yaitu agama Islam. Abdullah itu adalah merupakan agama Islam. Wa amala dilanana pun tai perkoro yang tufukang netes. Netes sopoladi minyak samani samni sake minyak samin wal asalilan madu fal Qur'anu mongko iku Qur'an. Khalawatuhu ya manisi Qur'an walinat walinuhu lan lemesi Qur'an. Wa amma malanana pun perkara ya takaffafu kang nyawuk-nyawuk sopana supara manusia mindalika sake mengkun-kunusi mindalika sake mengkun-kunudullah mindalika sake mengkun-kunudullah fal mustaqir syiru mongko ono fal mustaq syiru mongko iku wong kang ngekeaken minal Qur'an isaki moco Qur'an wal mustaqilu lan wong kang nyedidino ay minal Qur'an. Wa amas sabab wana penutawi sebab al wasilu kang nyambung minas sama isaki langit ilal ardi fal haqqul ladzi anta alaih fal haqqu mongko iku kebenaran fal haqqu mongko iku kebenaran alladzi anta kang utahe panjenengan iku alaih ngatasi ladzi atas hak tak kudu ngalap sampean pikiran hak fa yu anlika mongkong luhuraken mongkong luhuraken kain sampean sapa Allah bi kelawan hak atau kelawan hak semaya kutun kari-kari ngalap bi kelawan hak sesoporo julun walana mimpatika faya lumongko munggah hati luhur sopo sirojul bi kelawan hak semaya kutu nule kari-kari ngalap bi kelawan si hak soporo julun akoru walang lanang liyo faya lumongko dati luhur dati munggah sapa sira julakor biklan hak semaya kudu nuli kari-kari ngalap biklan hak sapa julakor wong lanang liya payang kotiu mongko dati putus posi hak biklan julakor semayu solun kari-kari disambung posi hak laumarin rajul fayaklu mongko dadi munggah sapa si waya lu mongko munggah sapa rajul bi iklan hak apa pirni mongko nyeritano sira ningsun ya Rasulullah wae bukan Rasulullah bagaimana takwilan saya katanya Abu Bakar bi api iklan bapak ingsun anta utawi sampean Rasul asabtu am akhtatu ana ta bener sapa ingsun am akhtatu utawa kliru ingsun di dalam menafsirkan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asabta bener sapa sira. Asabta bener sapa sira badon ing sebagian waktu talan kliru sapa sira badon ing sebagian kang liya. Qala fa wallahi ya Rasulullah. Qala dawu sapa Abu Bakar, fa wallahi mengko demi Allah ya Rasulullah la tu hadisani yaktene nyeritakan temen sampean ingsun ma ing barang ma ing takwilan tafsiran takwilan ala di akta tukang keliru sapa ingsun kala dawuh sapa nabi la tuksimu ojo sumpah-sumpah ala tuksimu ojo sumpah-sumpah sapa sira watasana nyeritani humkati sopo Ibnu Ba'abi Umaro hatasana sopo Safyan anizuri anubaitillah bin Abdillah anibni Abbas
Kala dawuh sapa Ibnu Abbas, jateka sapa rajulun suwijine wong lanang Nabi yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mung sarafahu ing dalem mangsa baline Nabi. Mangsa baline Nabi bali-bali min Uhudin saking perang Uhud. Faqala mongko ngomong sapa rajul, ya Rasulullah inni stunen sune qura'aitu ngimpi sapa insun. Mimpi sapa insun ailatain dalem iki malam. Maksudnya tadi malam filmana min dalam turu mangko dulatan ngimpeno dulatan ing mendung tanti fukang netes kang netes sisan netes sakno posidula samna ing minyak samin walasalam atu bimana watisias yunisa klan podo bimana klan podo kelawan artine hatis yunus atasana Muhammad bin Rafi atasana Abdul Razak barona sapa mamarun anizuri anya anubaitillah bin Abdillah bin Uyayna utbata an ibn Abbas au Abi Hurairah qala daw sapa Abdul Razak kana ono sapa Ma'marun akyanan ing kali kadang-kadang iku yakulu ngucap Ma'mar ani bi Abbas akyanan lan kadang-kadang yakulu ngucap sapa Ma'mar an Abi Hurairah nyerak on nyerita anna rajulan istune wong lanang ku atan kani rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mengko ngomong sapa rajul ini aron lailata aini sunu sunu ku aron mimpi sunu lailata ing dalam tadi malam dulatan ing mendung mega bimana watisim klan sepadanya artinya watisim si arwat watasana Abdullah ibn Abdurrahman at-Tarimi watasana sapa Muhammad ibn Katsir hatta sanan nyertani ning insun sapa Sulaiman wa wata Sulaiman iku Ibnu Katsir ani zuri saking zuri anu Baitullah bin Abdullah ani bin Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kokan inna kana ono sapa rasul kana ono sapa kana iku ono mimma setengah saking barang ya kulukan dawuh sapa rasul ashabi maring sahabat-sahabat rasul isimnya kana apa man ro'a minkum lafat man ro'a manuta sapane wong qura'a mimpi man minkum setengah saking sira kabeh ru'yan klaing ing suwijine impen fal yakussoha akburha fal yakussoh mongko becik nyeritano sapa manah ing ru'ya akbur katanya Nabi mongko nak biri sapa sunha ing ru'ya lahumaring man kola daun sapa si fajar rajulun kola daun sapa Ibn Abbas wajah mengko teko sapa rajulun wong lanang faqala rajul ya Rasulullah ara itu mimpi sapa ingsun dulatan ing suwijine mendung pinaku khatisim krawan sepadane khatisisi arwat di atas bab buruknya Nabi bab menyerangakan mimpinya Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta sana nyeritanya kita sapa Abdullah bin Maslamah bin Qa'na bin Atasana Ahmad bin Salamah An Sabit Al-Bunani Anas bin Malik Kola Anas Kola Dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'aitu mimpi sapa insun data lailatin in dalam suwijine malam fima in dalam barang
Ya rokang iki bisa panai wong kang turu kaana kaya-kaya sedune kufitari upata kaana kaya-kaya sedune kita kufitari upata bani rofi ing dalem omai ukbah bani rofi fatai namung koneng kanik fa utina mongko diparing disuguhi kita biro tobin kelawan kurma teles birut batin kelawan kurma basah kurma basah birut batin kelawan kurma nom kurma yang masih muda kurma buah maksudnya buah kurma yang masih muda menurut topi benih top saking piro-piro kurma nomi ibnu top fa awal tu fa awal tu mongkona wili sapa insun arif ata ing keluhuran lana katwi kita fi dunia ing dalam dunyo wal afiyata lan ing kewarasan seger waras bila akhirat ing dalam akhirat kata sana Nasr bin Aliin al-Jah Tani wa baroni sapa abi hadasana sapa syakhr ibnu juwairatan fin saknafi an abdullah ibn amara ing setune abdullah ibn umar iku hadasan nyeritani sapa abdullah hu ing si nafi anna rasulullah ing setune rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa rasul aroni ngimpekaken sapa ingsun ni ing awak ingsun saya memimpikan diriku fil maname ing dalam turu atasawaku khalis siwakan ingsun bisiwake kelawan siwak siro bisiwakin kelawan suwijine siwak fajadabani mongko narik nyabut ningsun sapa rajulani wong lanang lurno akaduma te salah suci rajulani eko akbaru luwe tuwa minal akhor fatana waltung kemaring no ingsun asiwaka ing siwak al asworo ingkang cilik minuma saking rajulani wakila mongko ducap kono mali marang ingsun kabir sing gedhe kabir yang tua fata fatuhum mongko maringaken sapa ingsun hu ing siwak ilal abari maring kang gedhe hadasana Abu Amir Abdullah bin Burad Baratin al Asy'ari wa Abu Quraib Muhammadun yaitu Muhammad bin al Ala wa tafarraqo lan wa tafarraqo watakoraba ya hadasana Abu Amir Abdullah ibn Farrad ala Asy'ari wa Bukura bin Muhammad ibn Ala watakoraba lan berdekatan sapa si Muhammad ka Muhammad lan Abdullah fil abdin dalam lafati khati sekolah sapa Abdullah lan Abu Quraib kata sana sapa Abu Samatan Burda Bujai Buraitin anapi bertata jata urupane bae Abu Sama an api musani nabi sakun nabi sallallahu alaihi wasallam kola dawu sapa si nabi ruwara itu kola dawu sapa si fil manami anni uhajiru min makata ila ardin anap jati anapi musani nabi kola nabi ruwara itu ngimpekno sapa isun fil manami ani ay uja ciru hijrah insun memakata ila mad ardin biya klan Mekah
nak biha kelamka nak lunutawit kurmo pada pamungko nggo berangkat apa wahali wila anaha al-yamamatu pada pamungko duwini pendapat apa wahali sangkaan insun ila anaha maring setunia aret iku al-yamamatu yamama au hajaru utawa hajar waidan mengko tiba-tiba ya utawi si iku al-madinatu yasrib ya utawi aret iku al-madinatu madina rupani yasribu tanah yasrib waro'ai tulangi pisau pengsun firu yaya ing dalam impian insun hati kang kikiru ya anisutun insun iku hajaz itu ngobah-ngobahkan ngerak-ngerakkan insun saifan ing pedang fangkoto'a mengko putus apa sadruhu tengah-tengah sef waidan mengko tiba-tiba huwa ma'usiba minal mu'minin waidan mengko tiba-tiba huwa utawisi huwa utawisi sef ikuma perkara usiba kang menimpa apa ma'minal mu'minina yauma ukhudin dini perang ukhud suma jazdu nuli kari-kari ngobah-ngobah kenisun huing sef ukhra kelawan ambal kang liya fa'ada mongko bali aksanama fa'ada mongko bali apa aksanuma luweh bagus-bagus perkara kana kang ditenu apa ma fa'idan mongko tiba-tiba wa utawi si aksanuma kana ikuma kemenangan kemenangan ja'akan teko sapa Allah Gusti Allah biklan ma minal fa'atri sakem penaluan Mekah wa mewajtima ilmu minin lan kumpulit biro-biro mu'min waro'a itu lan ngipek no sapa yusun fiyain dalam ya in dalam Madinah Aidon bakoron ing anane sapi wallahu tawi Allah iku khairun dat kang luwih bagus faidan mengko tiba-tiba hum utawi si wong akeh iku nafarun pantan minal mu'minina yauma ukhudin wa idal khairu tiba-tiba utawi kebaikan iku ma perkara ja'akan teko sapa Allah Gusti Allah artine nekakno ja'akan nekakan sapa Allah Gusti Allah mutadina dengan grup jerbi pak bihi ing khair minal khairi saking kebagusan badu ai bada yaumi Uhud bada yaumi setelah perang Uhud dapat kemenangan wasawabu syidqi lan ganjarani temenan alladhi atakan praparing naing kita sapa Allah badu sawise Uhud rupani kemenangan yauma badrin dalam perang Badar atasani nyeritani sun sapa Muhammad bin Sahlin At-Tamimi wa atasana pun yamana parona sopa Shu'aib An-Abdillah bin Abi Hasan Katasana fi'un ibn Jubair An-Ibn Abbas kola dawa sopa ibn Abbas Kodima teko sopa Musailamah tu Musailamah nama orang Al-Kadzabu pembohong ala ati Rasulillah ingatasi masyarakat di masyarakat Rasulillah nekani Al-Madinah ta'ing Madinah Wajah Allah mengkotu mandang sapa Musailamah yakulu iku dawu sapa iku ngucap sapa si Musailamah in ja'ala lamun datene sapa ni ing li kanggo ingsun sapa Muhammad Muhammad al amro ing perkara mimbati saking Muhammad kalau Muhammad setelah dia meninggal menetapkan penggantinya kami tabi'tu
mongko manut ikut sapa ingsun ing Muhammad. Faqadima mongko teko sapa si Musailamah hai Madinah fi basyarin ing dalem menungso kasirin kang akeh. Bibasarin sertanim orang-orang kasirun kang akeh mingkomi saking komi Musailama fakbala mongko madep ilai marang Musailama sapa nabiyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa maulaniku sertani Nabi Aliun wa maulaniku sertani Sapi Ibnu Qais bin Sammasin wa fiyati Nabi laniku in dalam tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam kit atu jari tatin utawi sepotong utawa potongani potongan pelepah kurma hatta sehingga waqofa leren sapa Nabi ala Musailamata ngadepi ngatas Musailamah fi askapin dalam pira-pira sahabate Nabi kola askapin dalam pira-pira kanca-kancan Musailamah kola mengkodau sapa Nabi lau sya'alta lamun ton jaluk sapa siron ingsun hadil ketata ingikila potongan potongan si pelepah kurma yoma atau ituka ora bakal teman-teman ora bakal maringaken ingsun kain siroha ing siketa walan ata ada lanura bakal sembrono sapa ingsun amrolai ing perkarane Allah fika ing dalam sira wala in ada barta lan yaktini lamun berpaling sira tidak mengikuti aku layak kironaka yaktini matani kain yaktini mata ini temenan kain siro sopallah wa inilang sedunia insun ikula aroka alati uritu fika ma uritu ali aroka la aroka wa inilang sedunia insun ikula aroka yaktini ngali insun kain siro alati kang uritu yang perkara uritu kang diketinggalakan insun fian fikain dalam sito ma ing perkoro uritu kang wis diweruaken ingsun wadau teki wong yang bersama Nabi iku sabitun sabit yuji buka kang jawab sapa sabit kang sira ani untukku ani kanggo ingsun sudah cukup dengan diwakili oleh sabit. Saya tidak perlu bertemu kamu. Semang sorofa nuli kari-kari buyar mulih ninggalno sapa Nabi anusa ke Musailamah. Fakola sapa Ibnu Abbas wasal tumong kota koninsun an kauli Nabi saking dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam innaka aralladhi uritu fika ma uritu innaka setune insun iku aro aro inna sira iku aro aladi aro ningali sapa ladi wong uritu kang diperlihatkan insun fika ma barang uritu kang wis diweruhaken insun paparoni mengko nyritani insun sapa buroro ana nabiya ing setune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi bainain dalam suwijine waktu ana utawa ingsun iku naimun raaitu ngimpekno ingsun fiyataya ing dalam tangan loro ingsun siwaro ini ing gelang loro siwaro ini ing gelang loro mindhapin saking emas fahamani mongko dadakan susah fahamani mengkon dadakan sisani insun apa saknuhuma keadaan si siwaroin fauqiya mengkon diwakya kenilai ya maring insun filmanami apa an uf
anif fukhuma ya tapa anif fukhuma yento damu menyebul siro klu siro huma ing siwaroin fana faktu mongko nyebul sapensun huma ing siwaro ini fatoro mongko mabur apa siwaro ini di dalam impian ini fa awal tu mongko nak wili sapensun huma ing siwaro ini kadzaba ini ing pembohong luru orang pembohong dua yak rujani kametu sapa kadzaben mimpati saking sawinsun pakana mengkono sapa kaduma salah suci ni kadzaben eko al ansiu ansa ansi sokiba sonaa yaitu al ansia sokiba sonaa yaitu pemimpin sonaa pala akoro taikang liyo iku musalaimata musalyamah sokipal yamani kamimpin yaman watasana muhammad murafi atasana abdurazak apa sebarona supa makmarun makmarun an hamam ibn munabbi kola dawa supa hamam hada utaiku khadis iku makatis katasana kanyeritani naing kita sapa buroro an rasulillah sallallahu alaihi wasallam pada karo mongko nutur sapa hamam hadis ing pira-pira hadis iku minas setengah saking hadis waqala utawi lafat waqala waqala utan dawuh sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ing dalem suwijine waktu ana utawi sun iku naimun utitu diparingi sun khazainal ardi ing pira-pira simpenane bumi bahwa doa mongko meletakkan fiataya fala fawa doa fawa doa min fa wa qala rasmaina anana imun utitu fadzakara anna atisa min hadis wa qala lan tawsa rasulullah baina indal suwicine waktu ana utai sun kunai min utitu diparingi sun khosa inal arti ing si pira-pira simpenani atau gundang bumi fawadho amungko fawadho amungko fawudia fawadho a fiyataya uswaro ini min dahabin fakaburo alaiya wa ahammani fauqiya ilaiya fawadho amungko fawudi amangka disalap fi sisiraini ya apa fiataya ing dalem karpingsun usuraini ing gelang masluru min dapin saking mas fakapura mangka dadano berat fakapura mangka dadi gedhe tegese berat apa us waro ini ala yang atas ingsun wa hamanira nyusahaken apa si as us waro ini ningsun fauqiya mangka diwakiyaken ila yang maring ingsun apa an tegese uf ungfuk huma niupa sira Muhammad mang karo-karone us waro ya ini pana waktu mengkon yep sapa insun huma ing suara ini pada apa mengkon ilang pada apa mengkon ilang apa si ilang apa tau apa suara ini fa awal tu mengkon awili insun jere nabi huma ing suara ini al kadzaba ini ing pembohong luru yaitu yang di atas tadi Musailamah Musalamat sama al-ansi al-adha ini kang ana utansun iku baina umma ing dalam antarani kadzabain rupani sokiba sokiba son'a'a pimpinan son'a wa sokibal yamamati lan pimpinan yamamah wa fi wa ilaihi qadasana Muhammad ibn Yasar
Basar wa hatasana wa bubnu jarir hatasana sopa abiyan nabi rojain al-utaridi ansamura tabni jundab kola daw sopa samura kanauna sopa nabi yukai nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida sholat tekalan sholat sopa nabi asubkan subuh setelah sholat akbala mongko madep sopa nabi alaihi mengatasin sahabat alaihi mengatasin sahabat biwaji klan wajah nabi fakola mongko daun nabi fahal ro'ah mongko ono tokang mimpi sopa akademingkum albarikata dadimalan ru'yan ing suwijine impen kitabul fadhaili utawi kitab nerangaken keutamaan pira-pira keutamaan keutamaan bab fadli nasabin nabi bab keutamaane nasabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa taslimil hajari lan ulu salami watu atau hajar aswad alai ngatasi nabi qabla nubuwati sebelum kenabian kata sana Muhammad bin Mirona Ar-Razi wa Muhammad bin Abdurrahman ibn Samin jami'an kala sekabian anil walid kala ibn Mihron kata sana sopal walid ibn Muslim kata sana sopal Auza'iyu anabi Ammarin Saddad rupani Saddad anau insetunisi Saddad iku sami'a krumu sopa Saddad wa ilata benal asko ing wa'il ibn asko yakulu kalidaw wa'il sami tukurungu sapa insun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakulu dawu sapa Rasul innallaha temen sendung isti Allah iku istofa milih iku istofa milih Allah kinana ta'ing bani kinana amin walati Ismail saking anak-anai Ismail Nabi Ismail wastofa lan milih sapa Allah Quraisyan ing wong Quraisy ming kinanata saking bani kinana wastofalan miris sapa Allah ming Quraisyin saking wong Quraisy bani Hashimin ing bani Hashim wastofa lan muli milih sapa Allah ni ing insun min bani Hashimin saking bani Hashim nabi sebagai nabi wa hadasana Abu Bakr bin Abi Saibah kata sana sopo Yahya bin Abi Bukair an Ibrahim bin Tohman kata sana sopo Sikmaku bin Kharab an Jabir bin Samura kola dawa sopo Jabir Jabir kola dawa sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini setunin sun ikula ariful yaktini ngawuri sopo insun hajaran ing watu bima katakan tetep ono Mekah kana ono sapa hajar iku yusallimu salam apa hajar alaya ngatas ingsun qabla an ubasa satrung yen to terutus sapa ingsun satrung yen to terutus ingsun ini setun ingsun iku la arifu yektini isi kenal ingsun isi ngawur ingsun hu ing kajar al ana ing dalem saiki babu tabdili nabiyina bab keutamaan nabi kita sallallahu alaihi wasallam ala jami'il khalqi ngalahaken ing ngatasé sekabehane makhluk hadasani al hakam bin Musa bin Saleh hadasana sapa hiklun yani ngarepaken sapa Abu Saleh ibnu Ziyad anil Auza'i hadasani sapa Abu Ammar kata sani sopa Abdullah ibn Farruh kata sani sopa Abiroro kala Abiroro kala daun sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana utang suniku sayyidu walati adama gustini bendoroni tuani ana adam kapan? Yaumal kiamati di hari kiamat wa awaluman lan iku kawitane wong
yang sakku kan muncul tegese metu anhu saking man apa al qabru kuburan wa awalu safiin lan awali kawitane wong kang awe syafaat wong kang nyafaati wa awal musaffain lan kawitane wong kang diberi untuk memberikan syafaat diberi untuk memberikan syafaat itu nabi babu fi mujizati nabi utawi kebab fi mujizati nabi dalam piro-piro mujizat mujizat itu sesuatu yang melemahkan asal arti karena muncul itu yang lain enggak mampu. Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khatasani lan nyeritani sun sapa purape Sulaiman bin Dawud al-Ataqi khatasana sapa Muhammad yani ngarepaken sapa Sulaiman ibn Zaid khatasana sapa Syafitunan Anas anna nabi insun nabi sallallahu alaihi wasallam iku da'a Aisyah lan jaluk Nabi bima'in aima'an ing banyu fautia mongko ditekan apa bidol dakin kelawan tuwung roh-rohin kang jembar kelawan tuwung tuwung kang jembar gede wajah ala mongko podo tandang pada mulai sopal komu-komu kuya tawadona pada wudhu sopa kaum fakhazartu ay fakata kodartu mongko ngira-ngira akan sopa insun ma ing jumlah baina sitin antara orang 60 ila samanina sampai 80 kola anas wajah altu mongko ningal insun anduru anduru fajala mengko tumandang fajala fajal tumengko tumandang insun iku karena ada fil mudhari kobar fajal tumengko tumandang sapa insun iku anduru ningali insun ilal ma'i marim banyu yambu kang nyumber apa sima mimbaini asobi saking antarani piro-piro drijine nabi. Jadi air itu keluar enggak di ujung jari-jari tapi di sela-selanya jari-jari. Wa hadasani sapa Ishaq bin Musa al-Ansariyu. Hadasana sapa Manun hadasana sapa Malik bin Taqwin. Wa hadasani sapa Abu Thahir. Aparana sapa Ibnu Wabinan Malik bin Anas an Ishaq bin Abdullah bin Ibni Abi Talha. Anas bin Malik annaustuna Anas qala dawus sapa Anas raitu ningali sapa insun pernah melihat insun Rasulullah wa khanat lan wis teko mangsani wa khanat lan wis teko mangsani apa salatul teko waktune apa salatul asri salat asyar fal tamasa mongko ndolek mongko mencari sopana sumara meniso alwadu'a ing banyu wudhu falam yajitu mongko renemoni sopana suwau ing wadhu fa'utia mongko ditekani sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi wadhu'in kelawan banyu wudhu berarti sedikit fa wadhu'a mongko nyalap sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bedalikal inain dalam mengkumpulkan wadah banyu ya tahu entangani Rasul wa amarolan perintah sopo Nabi Anasya langsung banyu ini teko wa ayatawa do'ing ya tahu wudhu sopo Nas menusakeng si ina kola kola daw sopo si Anas wa koro'a itu mengkoningali sopo Isun alma'a ing banyu yang bu'u iku nyumbu ing nyumber yambu khali yambu khali nyumber apa ma mintahti asobi saking nisore pira-pira drijine nabi
Watawadho amangka padha wudu sapa nasib para manungsa kata tawadho sehingga ngelakoni wudu sapa nas min indi akhirihim sampai ketika akhiri nas sehingga saking sandingi akhiri nas kata sani sapa bukosan al mismaiu kata sana sapa mu'ab yani ngarepaken sapa si Abu Ghoshan Ibn Aisyah min atasani sopo abi an kota tata atasana sopo Anas ibn Malik nyeritano anna nabi Allahi ing setuni nabi ni Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahulan piro-piro sohabati nabi bi zarwa iklawanono tanah zarwa kola dawu sopo si Anas wa zawra wa zarwa utawi zarwa iku bil madinati ono medina inda suke inda lem sandinge asar wal masjidil lan masjid fima inda lem panggonan sama kang inda lem kono Ka'a itu jumlah mutarido. Ka'a jalu sapa nabi bi kotakin kelawan tuwung fihi kang iku tetep ing dalam kotak maun utawi banyu tuwunge aja dipadan tang kene fa wadoa mengko nyalap nabi kafahu ing pepe nabi fi ing dalam kotak fa jala mengko tumandang apa iku yambau Fajala mengkotu mandang opo si yoma. Fajala mengkotu mandang opo ma iku yambau nyumber. Iku yambau nyumber. Keluar opo ma mimpaina sopi saking antarani pira-pira trijini nabi. Fatawa doa mengkowuduk sopo jami waskapi sekapiane pira. Kon sam angkul tumucap insun kam ka iku piro kam iku berapa kan ono sapa si ashab ya Abu Hamzah tahi Pak Hamzah kala mengko dawuh sapa Abu Hamzah kan ono sapa si ashab iku zuha as-salasimiatin kira-kira 300 wong 300 wong atasana Muhammad bin Sana mujizat ya atasana sapa Muhammad bin Sana atasana sapa kalau wali karomat ya kalau wali karomat kalau orang biasa namanya maunah maunah ini sampean golek maunah tirakat sing akeh atasana sapa Muhammad bin Ja'far atasana sapa Syaid angkota ta saking kota da anak-anak sing saking Anas anan nabiya ing setuni nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono nabi iku bizurwa'a bizarwa'a kelawan tanah zarwa fautia mongko ditekani sopo nabi bina imain kelawan wadah kang isi banyu layak muru kang ora nutupi tegasi ora nutupi apa mak asobiaun piro-piro dirijini nabi ada air tapi sedikit ini dileponi diriji enggak nutupi enggak ngungkuli air itu au kodroma utawa kiro-kiro barang yuari kang nutupi apa si mak asobiyawu yang piro-piro dirijini nabi semada karunikar karikari nutur sopo si Said naku hati si Hishamin sepadani umpamani hati si Hisham wa atasani sopo Salamat ibn Shabib atasani sopo Al-Hasan ibn A'yan atasani Maklun an-Nabi Zubair an-Jabir anna Umar Malik istuni Umar Malik iku kana tono sopo Umar Malik ikut tuh di menghadiahkan
ikututi mengadiakan sepamu malik li nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fi ukatin ing dalam wadah, ing dalam wadah lah kang kedui lah kang kedui si umum malik madai mengadiakan samnan ing minyak samin. Fayati mongko teko setelah imkan samin itu diberikan nabi. Fayati mongko teko ha ing si umi sapa batnu anak-anak umi. Fayas aluna mongko njaluk sapa si banu al udhma ing labu. Walaisa kale ora ono iku indahum ing dalam sandingi si banu apa syai'un. Tiba-tiba di rumahnya umi Malik tidak ada apa-apa, sedangkan samin sudah diberikan nabi. Fatamidu mongko nejo sapa umi ilaladi maring wadah kanat kang ono sapa umi tuhdi menghadiahkan umi fihi indal mladi li nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam. Fata jitu mongko nemoni sopo umi fi indalem wadah aladi samnan ing minyak samin namanya mujizat nabi. Fama jala mongko ora leren-leren opo siladi atau samin iku wadah iku yukimu ngedek kenopo ladi lahamaring umi njumenengaken udhema baitiha ing lawu omai umi kata asyarat sehingga meres sopo umi hu ing siladi fatat mongko teko sopo umi amin malikan nabi yang kanyi nabi sallallahu alaihi wasallam fakola mongko dawa sopo nabi asyartiha asyartiha meres sopo sirawat doa ing ing udma kolat mengko ngomong sapa umi naam iyo kola dau nabi lautaroktiha lamonto ninggalno sapa siro lautaroktiha lamon membiarkan siroha ing si ladi mazala mongko raler-raler napa si ladi atau udman qaiman kali ngadek wa qatasani salamat ibn Syu'baib sabi bin atasan Hasan bin Muayyan qatasana sapa makilun an Abi Zubair an Jabirin anna rajulan istune walanang ku atana kan rajul an nabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yastatimuhu kali njaluk makanan jaluk mapanganan sapa rajul nabi fa'at amau mongko awe pangan nabi rajul satra waski sairin ing separo wasak wadah wasak wadah wasak kang isi kacang sair famazala mongko laren-laren sapa rajul iku yaqulu mangan sapa rajul minusaken satrun wa imra'atulan bujune rajul wa dhaifu malan tamune rajul dan imra'atu hatta kala semenakir hatta uyo hatta kala senggonaker hatta kala senggonaker sapa si rajul hu ing si satrawasak fa'ata mengko nekani sapa darajul sapa rajul an nabi yang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mengko dawuh sapa nabi laulam takilhu laulam takilhu lamun ora naker sira kabeh sirahu ing si wasak la akal tum yektene mangan sapa sira akeh minusaken si wasak wala koma yaktini teman-teman jumeneng tetap ada pawasak lakum kanggu sirokabe awatasana sopa Abdullah bin Abdirrahman ad-Darimiyu
Hadasana sapa Abu Ali al-Hanafi, hadasana sapa Malikun wa Khalut Malik, iku Ibnu Anasin putrane Anas Anabi Zubair al-Makki, kampung Semekah. Nyeritano ana Patufail istune Patufail, Amir bin Wa'il tarupane Amir Ibnu Walilaiku abaro nyeritani sapa si Patufail. Abi Zubair nyeritanya ana Mu'adh bin Jabalin ing setune Mu'adh bin Jabal iku abaro nyeritani Mu'adh Patufail atau Amir qala dawu sapa Mu'adh kharajna metu sapa kita ma'a Rasulillah tegese berangkat kharajna berangkat kita ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ama gojwati Tabukin in dalam tahun perangan Tabuk, perang Tabuk. Fakana mengko ono iku ya jema'u, fakana mengko ono sapa Nabi iku ya jema'u jama' iku jama' Nabi as-salata in salat, fasala mengko salat Nabi ad-dura wal asra jami'an khalis sekabiani wal maghrib wal isya lan maghrib isya jami'an kalis kabiani bareng-bareng di jama' kata idha kana sehingga terkalani ono sopo Nabi yauman indalam swijitino akhoro iku ngakirakun sopo Nabi as-salata ing sholat fasola akhoro akhoro Nabi as-salata semma iya semua koro janu kari-kari metu sopo Nabi fasolla mengko sholat Nabi ad-dura indur wal asyra jami'an khali dikumpulakan atau khali dijama semua takola Nabi semua koro janu kari-kari metu sopo Nabi pada dalika sawisi mengkunu-kunu sholla fasolla mengko sholat Nabi al-maghrib al-maghrib al-isya jami'an kali cekabiannya tegesi di jama' semua kolanu kari-kari daun Nabi innakum setune sirokabe kusatatuna bakal teko sirokabe bakal teko ngotan bisyuk insyaallah aina Tabukin ing sumberi tanah Tabuk wa innakum lan setune sirokabe ikulang tak Tuhan ora bakal nekani sirokabe ha ing ain hatta yud atau Tabuk boleh hatta yud kia sehingga panas apa anaharu siang faman mengkota sapani wong ini pemberitaan Nabi faman mengkota sapani wong kuja'a tekoman ha ing Tabuk atau ain mingkum saking sirokabe kalau kamu datang kepada sumur Tabuk falaya massa mongko ojo ya massa dibaca jajem falaya massa mongko ojo nyentuh sapa siman memang ya saking banyune biru ojo sam ain memang ya saking banyune ain sayan sedikit pun hatta atia senggo aku datang teko sapa ingsun fajina mengko teko sapa kita ha ing biru wakot sapa kona lan teman-teman mendahului di sinang kita ilahi maring biru sapa rajulane wong lanang loro ada dua orang laki-laki lebih dahulu mungkin tidak mendengarkan apa yang disampaikan Nabi wal ainu kale utawi sumber iku mislu syirok sepadane talini sandal samine dukure metitiken tali sandal dideler ya samun iku anane banyu tabitu kang mili tabitu kang mili apa si ain bisaiin kelawan suwi-suwi bimemain saking air kola Mu'adh
Fasa'ala mongko takon Nabi huma ing rajulani. Sapa Rasulullah? Hal masastuma. Ana to nyentuh sira luru. Mimak ya saking banyune ain. Sayan ing suwi-suwi. Kola mongko jawab sapa rajulani. Naam iya. Fasabba mongko maido sapa Nabi. Huma ing rajulani sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqala lan dawu sapa Nabi lahuma maring rajulani ma ing omongan saa kang kersaken sapa Allah ayakula ing ento dawu Nabi qala mu'ad summa ghoroku. Setelah itu Nabi menampakkan mujizatnya summa ghoroku nuli kari-kari padha nyibuk sapa sahabat bi atihim klan nganggo pira-pira tangane sahabat nyebuk minal ainin saking sumberan kolilan-kolilan setitik-setitik hatta jatama asenggo dadi kumpul apa mak fisyai'in in dalam suci wadah kolam at wagosalanan basu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi in dalam si syai'in yadahi tangan luruni Nabi wawajahulan wajah Nabi sema'ada nuli kari-kari baleni baleaken semua ada itu adatan baleni baleni Nabi hu ing ma fiya ing dalam ain fajarat mongko lumaku mili fajarat mongko mili opal ainu sumberan bimain kelawan banyu munhamirin kang sok-sokan sok-sokan aukola uto dawu sapa si rawi rawi-rawi rawi siapa rawinya tadi rawi azizin kang gede asal mana mulia banyu banyune gede sumberi saka mamang sapa bualien ayuhuma utawi endi salah swijine munhamir lan aziz kala dawu sapa katas taqau senggo kala-kala dawu sapa si aziz hatas taqau senggo aukola utawa ngomong sapa si mu'ad azizin kang gede saka mamang sapa bualien ayuh mauta indi karone munhamir kan aziz kola dawu sapa si Nabi katas tasko sehingga ngangsu sapa anasu para manusia sahabat semua kolan kari-kari dawun je Nabi yusiku meh-meh hampir-hampir ya mu'ad hi mu'ad intolat lamun suwi melontolat lamun ije suwi bika klan siropo kayatun urip nekoniku murip ya suwi je umurmu opo antaro yento bakal ningali siro ma'in barang tegesi sumur hauna kang ing dalam kini panggonan kot malika kali teman-teman kebek oposi ma jinanan ai piro-piro kebuni bahwa kata sana sopa abdullah ibn maslam abni kona bin atas sana sulaiman ibn hilal an amr ibn yakyan abbas ibn syahil ibn syahid al syahidi an abi humaitin kola abi humait kharajna mati sapa kita ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajibata tabukin berangkat ing perang Tabuk fa antaina mengko nekani sapa kita wadi al qura ing jurang lembah pira-pira desa ala katikotin ing atase swijine kebun li imraatin kedue wedok waqala mengko takon sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikhrisuha ikhrisuha naksir
ngira-ngirano sapa sira ha ing si faqorosna faqoros rasulullah asrata ausukin fa ikrisu naksira sapa sira ha ing imro'ah faqorosna mongko naksir kita imro'ah faqorosaha lan naksirang simro'ah sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam asrata ausukin ing 10 wasak waqala lan dawuh sapa nabi uksi aksi ngitung sapa insun ha isi asra wasak hatta tarjia sehingga balik kita ilaki maring sira wedok insyaallah wang tolak nalan berangkat kita kata kodimna sehingga teko kita tabuka faqala mengko dawuh sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam satahubbu alaikum lailata satahubbu bakal meniup meniup alaikum atasi sirokabe alailata yang dalam iki malam oporikun angin saditatun kang kencang falam yakun mongko jungadek falam yakun mongko jungadek fiyan dalam rif sopa akhatun wong swici mingkum fama mongko tesapani wong kukanaono ikulau ketwimano bairun unto falya sudda mongko ngerapetaken mongko nguataken falya sudda mongko nguataken sopa siman ikulau intalini si bair fahabat mongko dadak meniup hoporikun angin saditatun menghembus fahabat mongko menghembus sopori katun angin katitatun kang kenceng kang nemet fakola mongko mongko ngadek fakoma mongko ngadek sopora julun fakamalat hu mongko ngowo hu ing siro julo pariku angin kata akot hu sehingga nguncalakan opariku ing siro jul bil jabalai toyiin lawan ana gunung lurune toyi wajalan teko sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul wajalan teko sapa rasul lu ibnil ulama iya utusane anake ulama siapa Sokibu Ailata pemimpin ailah ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi kitabin kelawan gawa surat wa dalam menghadiahkan sapa si sahibu ailah atau ibnun ila umar nabi baghlatan ing unta baido akan putih fakata pamengko kirim surat ilai maring si sahibu ailah atau si Ibnul ulama sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai timbal balik balasannya Rasul wa'ada lan menghadiahkan Rasulullah maring si sahibu ailah ada burdan ing kemul sumakbalna nuli kari-kari madhep kita kata kodimna sehingga teko kita wadiyal kura ing lembah piro-piro desa desa fasha'ala mengko takon fasha'ala mengko takon sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almar'ata ing wadon tadi wadon yang di atas tadi lho wadon khatikotia tentang kebune mar'ah kam ing pira kam ing pira balagho rat sampai apa samar wa buai katiko fakolat mongko ngomong sapa imroa asra ausukin ing 10 wasak fakola mongko dawuh sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini setune isun iku musyriun wong kang kepengin cepet-cepetan famang saa mongko tawi sapa saa iku karpman minkum setengah saking sira kabeh
ya fal yusri mongko becek cepet-cepetan sapa man ma'i sarta nisun, ayo dibayar maksudnya. Waman lan sapan wong sakang karo sapa man fal yamkus mongko becik menengo man. Wakoro jena mongko metu kita kata asrofna ay kata korobna sehingga mareke kita alal madinati kola kola kofa kola mongko dawa sapa nabi hati utai ke Madinah iku tobatun tobat hada utawi siki iku ukhudun ukhud wawah utawi si ukhud iku jambalun suwijini gunung yuki bunakang demen apa jabalan kita wanuki bulan demen sapa kita jabal semakola daun karikari daun nabi inna khaira duril angsor setuhuni luwi bagus-bagusi piro-piro oma angsor iku badaru bani najar omai bani nazar sumadaru bani abdil asyal sumadaru bani abdil haris ibni khurras sumadaru bani sa'idata nuli kari-kari omai bani sa'ida wafi kulli duril angsari lan iku in dalem sekabiani atau saben-saben rumah rumai angsor khairun utawi baik bagus walaki kona mengkonyu sulang kita sapa satu benu bata fakola mengkodawa sapa pusat alam taro ono tora ningali siro anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku khayyaro milih durul angsari milih sapa rasul durul angsor ing pira-pira omahe angsor faja'alna mongkon dadene sapa kita faja'alna mongkon dadene nabi nang kita akhiron ingkang akhir fadroka mongkon nyusul sapa satu saat rasulullah ing rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa saat ya rasulullah khayyarta ngongkon milih sampean durul ansari fajal tanah akhiran ayarta fajal kamu kondatenu sampean yang kita akhiran kang akhir pakola mengkodau sepun nabi awal isa yak bihas bikum antakunu minal khiyar la apa al bisa awal isa ono taura ono bihas bikum kelawan milang-milang siro kabeh apa antakunu yantono siro kabeh iku minal kiyari setengah saking piro-piro pilihan kata sana nyeritana yang kita ngatuh sopa bubakri bimba bisaibah kata sana afan atakwil kata sana iskaku bin Ibrahim abarona sopa al-mughirat ibn salama al-mahzumiu kola dawu sopa mughirat mughirolan afan kata sana sapa wa'i pun kata sana sapa Amr bin Yahya biadal isnatila koli temuka dawi nabi wafikuli duri ansar khairun wafikuli duri ansar lan ikus indalem saben-saben pira-pira omai ansar khairun utai bagus walam yadukur lan uranu terus sapa mugiro main parang patau kang sawise wa fi kulli durin min kisati ati suhaib saking ceritane hati suhaib fakata pamengko kirim surat fakata pamengko kirim orang nutur fakata bae rasulullah ing lafat fakat ing la ing lafat fakataba ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab tawakkulihi bab tawakkali nabi alallahi ngatasi Allah taala
wa ismatillahi lan oleh ngreksani Allah Ta'ala bihi kelawan Nabi. Minan nasi dari manusia. Nabi itu maksum. Qala hadatsana Ibn Khumaitin aparana sapa Abdul Razzaq aparana sapa Ma'mur. Ma'marun anni zuriana bi salaman Jabir Takhwil. Hadatsana sapa Imran Muhammad bin Ja'far bin Ziyad. Walabtu talafat khatisi kulau kudwisi Muhammad aparana sapa Ibrahim yakni ngarepakan sapa si Muhammad ya Abu Imran ya betul yakni ngarepakan sapa si Muhammad yaitu Abu Imran Ibn Sya'tin Anizuri Sakin Zuri Ansinan Ibn Abi Sinan Adu Ali An Jabir ibn Abdillah qala dawu sapa Jabir wa zauna perangan sapa kita zauna perangan sapa kita ma rasulillah sartani rasulillah sallallahu alaihi wasallam wajwatan kelawan suwijine perangan kibala Najdin ing dalam arah-arah Najd fadrokana mengko nemoni nang kita sapa fadrokana mengko nusuli nusul nang kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiwatin in dalam lembah jurang kasirin idho kang akerini yang berduri kang akerini fanazala mengkol leren fanazala mengkol leren sapa Rasulullah tahta sajaratin in dalam nisari uwit fa'ala komongko gantungaken nggantungna sapa Nabi saifahu ing pedangi Nabi bihusnin kelawan swiji pang cabang min ausonia saking pira-pira pangi pangi ido qala Jabir wa tafarru sajaro ya ing dalam nisari papira-pira pang sajaro qala Jabir wa tafarruqo lan bersebaran semburat soal leran biasa sapa ana supara manungsa tekepe para sahabat fil waqin dalam lembah atau jurang yastadilluna mencari panggonan teduh atau amrih berteduh amrih ayub-ayub sapa sinas bisa jari klan pira-pira pohon qala Jabir faqala mangko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna rajulan setune wong lanang iku atawis teka sapa rajul ingsun wa ana kalta ingsun iku naimun wong kang lagi turu fa khata mangko ngalap ngambil sapa rajul asaifa ing pedang fastai qadtu mangko nuling lilir sapa ingsun wa wa khalutawisi rajulan iku qaimun wong kang ngadeg ala roksi ing atas sisira ingsun sedangkan saya di dalam keadaan tidur falam ashur mongko orang ngerti orang ngerasa ora weru ingsun illa angin wasaifu khali utai pedang iku sultan terhunus iku sultan terhunus piyadihin dalam tangani rajul faqala mongko ngomong sapa rajul maring ingsun man yamna ukamini man utai sapa iku yamna ukaisong mengalangi man kain siro mini saking ingsun andekan aku membunuh kamu apa ada yang menghalangi qala nabi kultu mongko ngucap ingsun Allah summa qala nukari-kari ngomong sapa rajul fisaniyati man yamna ukamini sapa wong kang iso ngalangi man kain siro mini qala nabi kultu Allah qala dawu sapa si nabi fasama fasama syaifa
mongko ngerangkani, memasukkan ke rangkanya. Wasama mongko mlebokaken maring rongkoni sapa si rajul as-saifa ing pedang. Fa mongko iling, ha mongko iling-iling wau ta rajul ya iku za za ya rajul wa rajul za ya iki rajul iku jali sunung kang lungguh semalam ya rid mongko kari-kari ora ngalang-alangi laumen rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa atasani sapa Abdullah bin Abdurrahman At-Tarimi wa Abu Bakr bin Miskak qala sapa Abdullah lan Abu Bakar atas aparana nyritane kita sapa Yaman aparana sapa Suhaib bin Anizuri katasani sapa Sinan Ibnu Abi Sinan At-Tu'ali wa Abu Salamah bin Abdurrahman anna nyritakno anna Jabir bin Abdillah Al-Ansari wa kana lan khali ono jumlah khalia wa kana khali ono sapa si Jabir Jabir iku min ashabin Nabi termasuk piro-piro sahabate Nabi abaro iku nyeritakan Jabir nyeritani Jabir huma ing Abu Salamah lan Sinan Abi Sinan anan Sinan anau instuni Nabi iku anau instuni wakana ana Jabir wakana Jabir iku goza perangan Jabir mana pi gozwatan kelawan peperangan kibalan Najdidin ikmin dalam arah-arah tanah Najd falama kofala mongkomong semangsani Bali sopo anabiyu kanyi Nabi kofala mongko Jabir fa kofala mongko Bali sopo Jabir mau sarta Nabi fa adrokat humul ko ilatu wa adrokat hum kola yakilu koilulatan kola yakulu koulan wa adrokat humongko nemoni menemoni hum ing si sahabat apa al koilatu turu koilulah yauman ing dalam suci dino sumada karon kare-kare nutur sapa si Sinan nuturun kana kuwati si Ibrahim bin Syatin wa Ma'marin hatasana sapa Abu Bakr bin Abi Saibah hatasana sapa Afanu hatasana Afanu bin Yazida hatasana Yahya bin Abi Katsir ana Abi Salamah an Jabir qala Jabir apal nama dep sapa kita ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta kita madep berangkat untuk perangan hatta singgo ida kuna tekalani ono kita iku bidati riko kelawan ono tanah dati riko bimana hati sejuri khali kelawan madani pengertian hati juri walam yadukur lanura nutur orang nyebut sopa Abu Bakar semalam ya rit lahu Rasulullah ing lafad lam ya semalam ya rit lahu Rasulullah Bapu bayani masalima Bapu bayani masalima ya ba'asan nabiyu bu'isan nabiyu sallallahu alaihi wasallam minal huda wal ilmi utawi iki bab nerangaken perumpamaane barang bu'isa kang diutus sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam apa barang itu yaitu minal huda petunjuk wal ilmu lan ilmi ilm hadasana Abu Bakr bin Abi Syaibah wa Abu Amir al-Asy'ari wa Muhammad bin al-Ala wa laftu talafal tikati sukuli Abi Amir qalu padha ngucap sapa si Abu Bakar Abu Amir Muhammad ya rawi wa qalu padha ngucap sapa arwatu ngucape hadasana nyritana ing kita sapa Samatan Buraidin anabi purtata Nabi Musa ani Nabi saka Nabi sallallahu alaihi wasallam
Kola dawuh sapa nabi inna masalama setune pemrumpamaane barang bahasa kang utus ningsun sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan goma azza wa jalla minal huda yaitu petunjuk wal ilmi lan ilmu eko kamasali ghoisin kaya umpamane udan hujan aso bakang jatuh kang menimpa apa sih ghois ardon ing tanah setelah itu fakanat mongko ono iku minasa keng ardon taifatun utawi sekelompok tanah taibatun kang subur bagus qabilat pengertiane taibah qabilat nrimo apa si taifah almaa ing banyu faambatat mongko numbuhaken nyukulaken apa si taifah alkala ing suket wal usba tegese suket alkasiro kang akeh wakanalan ono iku mina setengah saking si arat ajadibu aita ifatun ajadibu utawi wakana opo ajadibu piro-piro tanah kang tandus amsakat yang bisa menahan yang bisa menahan opo si ajadib alma'a isom bendung amsakat kang isom bendung opo ajadib alma'a banyu fanafa'a mengkeparing manfaat sapa Allah Gusti Allah biha kelawan si ajadib anasa ing para manungsa fasyaribu mongko padha ngombe sapa nas minasa kang ajadib tegese banyune wasyako lan padha ngombe sapa sinas waro aulan padha mangun sapa nas wasobalan ngenei apa wasobalan ngenei apa sih pemale. Ata ifatan. Wa sapalan menai apa wes taifatan is. Magrinya jam berapa ya? Taifatan insa pon pantan. Minasakun arat ukhra kang liya. Inama angin pestene ya utawi taifah. Eko ki anun tanah kang roto latum siku kang raiso bendung raiso nahan opo si ki anmaan ing banyu walatum bitulan raiso nyukulaken opo ki an kalaan ing rumput fadhalika iku masaluman fakwa fitin fadhalika mengkote mungkun-kun masal iku masaluman perumpamani wong fakuha kang faham kang pinter sepeman fitinilahi in dalam ajarani Allah wanafa'alan manfa'a awe manfa'at sepeman wanafa'alan pari manfa'at sepallah hu iman bima wanafa'alan manfa'at sepallah hu iman bima kelan ilmu bahasa ni kang utus sapa Allah ini ingsun bi kelan ma fa alima mongko duweni ilmu berilmu sapa siman wa allama lan mulang sapa man wa masaluman utawi perumpamaan wong lam yarfa kang ora ngangkat sapa man bidzalika kelengkung-kung ma waraksan ing sirai walam yakbal lan orang rimo sepaman hudallah yang petunjuk Allah Allah diursil tukang diutus sepam insun biiklan hudallah Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim wa sallim wa sallim wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bismillah wa rahmatullahi wa salamah. Allahumma wa rahmatullahi wa barakatuh wa sifah.
wal faquwatin wal fanimatin wal farahmatin wa fabilillah innallah Allahumma balil maqasidana wa yassir umurana wa hasil amalana waktu hawajina warzuqna rizqan halalan thayyiban barakan katsiran wa syan wa natisin wa na'udzubika min al-hamwazan wa na'udzubika min al-jubwa kasal wa na'udzubika min al-jubwa al-bukal wa na'udzubika min wala batitan wa qarjal wa na'udzubika min al-ahwali wa al-fad Rabbana yassir wa la tu'assir yassir lana umuruna kuna ala khamuruna kuwati ala biladin wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sallam wa barakatuh salam walhamdulillah rabbil alamin bisyirri wa barakatil fatihah.